nyangke pokor kencanane isine toa tetulah sadang kelawan yo iku bagianipun wong elek sabar narimo nun kula nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Rena kumawan katur sagunging para alim, para ulama ingkang sedaya tansah jinaket kiblating wahyu ilahi ingkang tansah dados tuntunan